Wong urip ki mung sawang sinawang kok cerewet. Nggih mboten? Mulane do kae syukure Bu, sing akeh syukure. Sing lanang nyambut gawe jenengan ya ndongakake. Ngono Bu carane kuwi lho. Nek ora iso mbantu ki mbantu donga. Karena kesuksesan seorang suami niki adalah doa dari seorang istri. Mula wong lanang nek kepengin sukses sing ndongake aja mung siji goblok. Mudeng ora to Kang? Alayu. Siji wis do pucet ya. Nek aku wegah ngono kuwi. Saiki wong lanang do kaya tuyul pisan kok. Kaya duyul-duyul ae. Entuk ora bengi susoni. Awan kok nyambut gawe. Sore jaluk duwite. Susoni meneh, nyambut gawe, jaluk duwite terus tuyul. Astagfirullah, ndeloke tuyul-tuyul mesake. Semoga-moga bareng ana kuat, sehat, waras. Alhamdulillah. Nah, niku uripku kudu ana keseimbangan ngono lho, Bu. Men urip iki bahagia. Sing lanang macul keringet ngasek kena diperes ya to, Kang. Wong macul ki Bu, lambung mriku arep pedhot-pedhot to. Temenan apa meneh kepanasan. Wilih, ana sing ngungsung watu, ngungsung pasir, ngungsung batako wong kerjane tenggen bangunan. Conten to? Lah kok ngono kok sing wadon gaweane kacamata ireng, dandan gluwing minggat senam. Apik. Gawane anduk cilik. Nganggo legging. Waduh. Gayane senam, guys. Sing lanang macul cetung normal orang apik. Semulane do ngenes-ngenes sing sabar Pak nggih. Sabar, nduk ingon-ingon sing sabar. Sing tak dandanane muga-muga dadi atine ditata nggih Bu nggih. Temenin lho.